Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bu Titis ingkang kula hormati saha kanca-kanca ingkang kula banggaken. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking sih lan rahmatipun kita saged nglaksanani pembelajaran menika kanthi lancar. Ing wekdal menika kula Bintang Haris mawon badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan pentinging ilmu. Ilmu punika wigati sanget amargi dados dasar kangge nggayu cita-cita lan masa depan. Kanthi ilmu kita saged mikir kanthi wicaksana, mbedakake ingkang becik lan boten becik, serta saged dados pribadi ingkang mandiri lan migunani tumrap keluarga, masyarakat, bangsa lan negara. Mugi kita sedaya tansah sregep sinau lan ngamalaken ngelmu ingkang sampun dipun tampah. Mekaten sesorah saking kula mugi saged paring manfaat tumrap kita sedaya. Menawi wonten lepating tembung saha tumindak, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.